Sliramu mapan ana ing kajuran. Menawi ngaten kula ugi rumaos betah. Kula rumaos bombong, kula mapan wonten ing kajuran menika. Dadi bab apa wae aja jeguh lan perkewuh perkara nggon mangan, nggon nyambut gawe. Iki sing penting awakmu ki kudu aja diriyake. Anggepa wong tuamu dhewe. Matur nuwun umpami Rama Panembahan menika ngendika ingkang mekaten. Namung semantuna Rama Panembahan estunipun kula menika nggih rumaos kuciwa penggalih kula. Ing sekawit menapa kula niki wonten mriki namung gampilipun namung nunut. Perkara nggo nunut lan orane Rama iki rumangsa ketital, tegese kepencil. Uripe Rama iki ora ana kancane. Lah iki sliramu mapan ana kene iki rumangsa bombong, tegese ana kancane. Namung badhe kados menapa kula niku nggih rumangsa rika. Ing sekawit kula menika mboten duwe gawean. Kula niki mung anane ngalor ngidul awan bengi mung mangan wae. Lak saya dangu kula nggih saya isin to, Rom. Pokoke ngene Trunajaya, aja digawe isin. Wong urip nek isin malah cilaka. Mengono-mengono isin rak cilaka. Iki ngene. Rama iki rasane ya rada pingget. Sebabipun sebabe rikala semono ki ana lelakon. Nggih. Mentaram kuwi mau nganakake Giri Patemboyo. Mataram ngawontenaken Giri Patemboyo. Lah, sok sapa sing bisa nampani mriyem Pancawara? Lah iki bakal diganjar bumi Mentaram sesigar semangka. Lah salajengipun rehne sing bisa ki anakku ya Arya Riyanggala. Kakang Riyanggana. Iya. Lah palah ora dadi kersane Kanjeng Sultan ing Mentaram, palah Kanjeng Sultan ki ndawahake pidana marang aku menawa aku sing aja-aja bakal nyongkeng kawibawan ana ing Mentaram. Kok ngaten? Lah rene nampa duka Rama iki bakal dipateni. Rama badhe dipun sedani. Bener. Bisa wal saka apa tegese iki pidana ning nek bisa mateni anakmu sing jenenge Aryanggala. Riyanggana. Ya bener. Menawi ngaten nggih mboten leres. Kanjeng Sultan menika mboten leres. Tegesipun bilih kula menika nampi pidana mongko nggih ora oleh ganjaran. Tegese Riyanggala menika ya kudu mati, aku ya mati. Tegese mundur mati, maju mati. Kakang Riyanggana menika mati, maju mati, mundur mati. Kok ngaten? Ya iso wae jalaran sing jenenge ratu ki tegese kena diugemi, kena nggo jajal-jajal kawulane men gedhe wibawane. Oh ngaten. Dadi rehne aku bisa wal seka pidana nek bisa mateni Riyanggala. Rama menika saged wal saking pidana umpami saged mejahi dhateng Kakang Riyanggana. Lajengipun rasane Rama iki bingung. Arep tak pateni kowe anak, nek ora tak pateni, aku dipateni karo Kanjeng Sultan. Salajengipun rene kaya ngono Riyanggala tak rembug. nggih, tak rembug saguh dipateni. Kakang Riyanggana menika saged dipun sedani. Ning Riyanggala menika duwe
penjaluk, tegese duwe bebono. Lah iki Rama ki bingung. Wong ora dipateni mati kok njaluk bebono, ora bingung. Gelem dipateni. Ning duwe bebono sok anak turunku bisa melu mukti ana ing Kraton Mentaram. Ngoten. Salajengipun Rehne wis cetha kaya ngono saguh tak sagui. Ning ya bingung senajan saguh kuwi ora gampang. Yo kuwi kaya ngono kuwi. Lajeng Kakang Rionggana menika siya panjenengan sedani napa mboten? Ya sito. Lho kok ngaten? Ning ibuke Rama ki bingunge iki ngene. Besok nek anake Rionggana iki lair tekaning diwasa, aku le ora ngeguhke bisane mukti ana ing Mentaram ki kepiye. Iki menika dados penggalian pan. Iki ngono. Trunajaya karo Dewange wong mikir. Menika rawuhipun Kanjeng Pangeran Tejaningrat. Lho nggih, kula ingkang sowan. Danur gunung kadingaren dene rawuh wonten ing mriki menika ngaturi kasugeng. Awit pangestunipun Siwa Pangeran wilujeng lampah kula, bekti kula konci. Tak tampa dawah sami-sami nggih. Menika ngaten. Nembe kula raos-raos kalih anak kula pun Trunajaya. Nyuwun sewu. Menika sinten? Menika anak kula pun Trunajaya. Putra mantu. Nggih. Oh, nembe sak menika pinak. Kanjeng Pangeran Tejaningrat. Piye? Ngaturi sugeng rawuh wonten ing Kajuran. Pangestumu Kakang, ora beda apa. Sungkem kula katur Kanjeng Ya Pangeran. tiba padha-padha. Abes pundi? Menika ngaten Kanjeng Pangeran. Pidana napa ingkang badhe kula sandhang, ganjaran napa ingkang badhe dipun paringaken dhateng kula. Kanjeng Pangeran, sak rawuh panjenengan. Jalaran panjenengan menika salah setunggaling tiyang priagung saking Mentaram. Mbok bilih rawuh wonten ing Kajuran mriki wonten wigatos menapa? Wa Pangeran, sowan kula ing Kajuran menika mboten saking Mataram. Ugi mboten nampi dawuhipun Kanjeng Rama. Lajeng Kula saking Wana, saking pundi? saking madyaning alas. Wana Gondang Lipura. Wana Gondang Lipura. Dadosaken pangertosipun Wa Pangeran. Nggih. Yen sakmenika kula dadi putra Mataram malih. Kula Lho. dipun sebrataken. Dipun sebrataken. Lara-laripun kados pundi Kanjeng Pangeran? Kula katanggalih lepat dene Kanjeng Rama. Amargi kula sampun wani gonjah sengkeranipun Kanjeng Rama. Inggih. Ingkang wonten Surabaya Dewi Rara. Dados dipun tundung saking Mentaram. Lho kersanipun rawuh wonten mriki wonten ing rompok kula menika kados pundi wonten wigatos menapa? Kula badhe wadul kaliyan Siwa Panembahan. Yen ing Mataram sak menika benten kaliyan Rumuyin. Nggih, nggih.
rikala rumiyin jaman panjenengan asring tindak wonten Mataram. Mataram menika sae tumata kanthi runtut. Namung sakmenika mboten kanten-kantenan. Liripun kados pundi Kanjeng Pangeran? Mataram menika pindaning Karangabang. Nanging dite mengsah ingkang datengi. Namung dipun rusak dening Rama piyambak. Oh ngaten. Sakrawuh panjenengan kula matur nuwun sanget dene kula kerawuhan Kanjeng Pangeran Tejaningrat. Kula priyatosaken mesakaken kawula ing Mataram lan kula wangsa ing Mataram ingkang saben dina namung ajrih kan watos. Watos dipun pidana Kanjeng Rama. Menapa malih sak menika Rama sampun gandeng kanca pidak jempol kaliyan bangsa Walandi. Menika ingkang dados Kanjeng Sultan sampun sakuton kalih londo ngaten. Inggih, Bu. Nah menika kados pundi? Mila Anggen kula badhe matur tiyang sekuton kalih bangsa londo. Tegesipun londo wonten mriki jajah. inggih. Badhe nglar jajahan. Menika nggih kula namung kados pundi Mila kula sowan menika badhe nyuwun bantu. nyuwun sabiyantu. Inggih. Kula nyuwun bantu ngrebat bumi Mataram ingkang dipun risakaken tiyang sepuh kula nggih Kanjeng Sultan piyambak. Nek kula tiyang sepuh namung ngujekaken tegesipun boten saged budidaya saged naming eguh pratikel. Monggo dipun penggalih po. Kedadosan ing Surabaya rikala Rama Prabu ngecak perang Surabaya. Niki ngaten mawon. Kanjeng Pangeran, kula sagah. Ning kula naming sagah tok. Mboten saged nglampahi. Lajeng sinten badhe nglampahi? Kula gadah jago. Jago. Nggih. Kula ibaraten jago. Lah niku jago kula niku Trunajaya. Oh, ngaten. Trunajaya. Kados pundi Kanjeng Pangeran? Ngendikane Siwa Panembahan panjenenganmu didadekke jago. Apa saku? Kanjeng Pangeran, Ngrebut bumi Mataram itu ora gampang lho. kula niku nggih gumun kalih panjenengan. Bumi Mataram niku ing sakmangkenipun kagungan panjenengan. Kok mau dadok dipun rebat niku nalaripun niku aneh. Sinaosa panjenengan kok sampun dipun sebrataken ning nek panjenengan kula aturi menggalih niku bumi panjenengan lho. Kanpun ranti mawon. Perkarane dudu sepele ngono kuwi. Merga mau ngarep tak ngendikake yen Rama Prabu ki sekuton karo Walanda. Yen aku madhep pribadi perang, ora bakal kecunggah. Aku mesti kalah, Kakak. Oh, ngoten. Dadi kesanipun Kanjeng Pangeran menika nyuwun sabiyantu kalih kula supados ngrebat negari Mataram. Bener kaya ngono kuwi. Nanging Kanjeng Pangeran, Piye? ingkang namung ngrebat negara niku rak nggih angel to. Terus? Oh, entuk-entukipun kula niku napa mangkene? Kuwi tembung sing tak enteni. Lho kok ngaten? Aku ngerti perang kuwi wis. Nggih, Luput to mati, urip ya mati. nggih. Disekseni po. Yen Kakang Nggih, Kanjeng Trunajaya Pangeran. pinter rebut bumi Mataram, ganjaranmu bumi Mataram sigar semongko. Bumi sesigar semongko. Yo. Sagu apa ora? Niku estu. Yen ora sagu tak golek serayan liyane. Rama Panembahan. Piye kan? Perkawis menika umpami saking pemanggihipun Rama Panembahan menika kados pundi? Menika di kalih-kalihipun kedah menggalih. Jalaran tiyang nyambut damel. Niku nek mboten enten opahipun menika nggih repot. Leres. Tegesipun panjenengan sagah niki kedah tanggel jawab. Nek pun saged
Traboso wonten Mentaram. Mentaram saged kecepeng Kanjeng Pangeran Tejaningrat. Niku kedah penggalih lebet niku kalih ndawinipun niku kedah sami. Nggih, wau ngajeng kula sampun matur. Nggih. Yen Kakang Surut saged mrebut Bumi Mataram, sigar semangka Bumi Mataram badhe kula paringaken. Niku gampil ditap wonten ing Lati meniku gampil. Ning penggalihipun ingkang Kula calon Ratu Mataram. nggih, leres. Ngendikaning Ratu Mataram calonipun Sabdo Pandhita Ratu. Klebet kula benjang. Mbok bilih saged diugemi sumangga nggih. Oh, Ning nek ngaten. mboten saged diugemi ampun ngantos. Jalaran tiyang kang ilang niku nek mboten wonten upahe niku repot kok. Repot. Ngoten. Kanjeng Pangeran Piye Kakang? menika janji panjenengan. Iya. Sinaosa menika awrat menggaeng kula ning iras pantes kula dharma bekti kalih panjenengan kula saguh. Bagus. Sampun, Bu, ingkang putra sagah. Nek saguh ngene nggih. Sing jenenge ngayahi kewajiban ki ora gampang. Nggih, Cilik lara gedening mati. nggih, Nek ora mati muti. nggih. Nek mati minangka Prabu ing praja. Ana bebasan. Wiwit cilik digolo. Migunani tumrap mungsa lan bangsa. Mila saking menika kula saguh. Kula nyuwun pambiyantunipun Kanjeng Rama Sunan sak boten-botenipun nyuwun pangestunipun. Ya Banyu Milih anggonku mangestu marang jeneng sira, Nak Mas, sing ati-ati anggonmu tumindak. Nggih, lajeng benjang menapa kula badhe amiwiti budal saking kajolan. Nek ingkang sae napa niki kemis niki, dinten kemis niki sae niki. Dinten menika Nggih. nggih, menawi ngaten kula nyuwun pamit. Nggih, monggo. Aku lan Adi ledang ana ing Kraton Mataram. Wis wiring Kraton Mataram. Lah, wektu iki Lah, Adi kreng-kreng kabeh sing siap sing siap. Ya. Mbok-mbok ana sing liwat. Lah, cegat. Yo, Kang, awake dhewe temeka ing alas. Biasane rame wong liwat. Ning dina iki kok takoni sepi. Muga-muga ana sing ora sedagan.
bandane mesti akeh. Sugih iki. Sugih temenan. Takonono. Sampeyan kuat. Yes, aku manut. Sampeyan wis. Ya. Isana. Piye? Aku ndak takon sampeyan iki pawangan saka ngendi? Ditepungke aku Trunajaya saka ing Kajoran. Trunajaya. Iya. Trunajaya, Kang. Njur kowe sapa? Aku Glek sapa Kang? Jenengku Kang. Lali. Mare aku lali Kang. Jenengku Kan sapa? sapa di? Kraeng Jamil. Ya iso. Aku Kraeng Jamil. Ya. Kraeng Jamil. Ya leng. Kowe Aku Kraeng Geger. Kraeng Geger. Njur kowe sapa? Aku kandangi kraing Galengso. Dening aku kraing Noba. Kraeng Nabah. Kisana ditepungake. Wujudku aran Kraeng Galengso. Kraeng Grangsong. Ya. Njur aku tak takon, sing mandegani kraeng-kraeng iki sapa? Sing mandigani ana ing alas Mademung iki aku, Kraeng Galengso. Kowe. Yo, Kowe kalebu sing ana ing alas Mademung. yo. Sasapa wae sing liwat alas Mademung, yen lanang tak jaluk bandani. Nang yen wedok tak perwasa. Eling Kraeng Grangsong. Kowe iki tuwa. Nek gaweanmu kok anane mung rampok wae. Uripmu ora bakal ayem. Keluargamu ora bakal tentrem. Kabeh mau wis tak dadani. Uripku wis kaya ngene. Seprong sing tak lakoni aku wis mantep kanggo nguripi kabeh kreng-kreng andhanku. Oh, ngono. Ya, Dadi gaweanmu kuwi mau anane mung rampok. wis tak antepi kabeh. Njur aku arep liwat mbok alang-alangi. Ngono karepmu aku rampok ngono apa? Sadurunge kowe liwat, bondomu, sandang pengagemmu tak jaluk. Oh. Piye? Diku kuwi mawon. Diku kuwi. Kreng-krengsong. Piye? Umpama kowe arep kepengin jaluk marang kabeh agemanmu kuwi mau gampang. Ya, Ning ana seranane. seranane opo? Ngene. Ing papan kene aku apa kowe laku kepengin jajal sepiro kadidayanmu. Oh ngono. Umpama ing sak mengkone aku kalah karo kowe, kabeh agemanmu tak aturke marang kowe. Ning kosok baline. Ya, Umpama kowe kalah karo aku, kowe kudu gelem manut karo aku dadi andani. Ora. semono go aku. Piye? Yen aku lan nepara danku kalah, aku sungkem. Ning kosok baline. Ayo. Katon kok.
Tobat. Aku wis tobat Trunajaya. Kowe arep njaluk mati apa urip? Urip. Njaluk urip? Urip. Ya, Njaluk nek urip, pancen njaluk kowe mati. njaluk urip, tangi. Njaluk urip. Adek. Jumeneng. Narane. Janji ngarep mau piye? Yen aku kasuran ning yuda, kabeh panjalukmu tak lakoni. Bagus. Yen ngono kowe mau sing tak karepke. Saiki ngene. Rene kowe ku mau wis kalah karo aku, kowe bakal dadi andanku. Apa sing bakal dadi dawuhku kowe kudu manut. Ya, Rene ing wektu saiki aku ku mau nampa dawuh saka ngarsane Kanjeng Pangeran Tejaningrat supaya ngrebut negara Mataram, kowe tak jak supaya ngrewang-ngrewangi aku. Sago? saguh. Ya. Tiwas kebeneran Kakang Trunajaya. Ya. Sejati uripku, aku kepeng ngrangsang, kepeng nderu rusuh ana ing kraton Mataram. Bagus. Ketemu panjenengan, aku nderek apa dawuh tak lakon. Bagus. Yen ngono ora satu suwen ayo.